Iki nang pasar Senggol guys. Lon, tuyule paling rame dhewe lon. Liyane anteng lho. Tuyule kok ngene di ya diyutne ngene jawane piye to? Ambruk wing kok Aja. Wong iki anteng kene lho. Kuwi ya diyutne ngene piye kae. Bocah ora diwedi blas kok. Ini suasananya tempat bermain anak. Ini enek molen rame dhewe guys. Enek molen terus ki mancing, kuwi mandi bola, melukis kayak trampolin. Guys, pokoknya lengkap dolanannya akeh. Jajan ya lengkap iki, guys. Aja kok kono ning numplek lho kok. Oce. Wih, segan nih. Ya, sing ngene iki suasanane. Iki paling aneh-aneh dhewe, cewek koyo ngene. Aja. Ini iki ceritane. Mungkin sekian sampai di sini iki mau ceritane dolanan bermain anak. Matur suwun telah menonton. Sampai bertemu kembali dolanane molan-molanan. Iki anteng kok ngene lho. Kayak kok ngono kae. Aja nabrak lho engko. Bocah ora wedi belas lho. Numplek lho engko. Iki ora ndek wedi lho. Ora bocah. Lah iki lho anteng kae kaya ngono kae piye. Ojo. Kira terakane ngene. Lo ojo numplek lho engko. Bocah ora ndek wedi lho.